dos pundi mo. Dos pundi Kanjeng Rama iki bendaramu Sinarendra Bathara Kresna yaiku ngersakno sing tak gawa iki kaya apa? Nggih kula namung nyumbangaaken kemawon Kanjeng Rama. Dewek pawon kula nyumbangaaken dhateng Kanjeng Rama. Kirangane menapa Kanjeng Rama waskita? Kirangane menapa Kanjeng Rama niki pendhita ingkang waskita? Ya nek kaya ngono nak. Iki ndak aturne nang bendaramu. Nggih Kanjeng Rama menawi ngoten niki Gusti. Niki Gusti jenengan asta. Ya tak gawa. Tak gawa ya Anoman, tak gawa Kapiwara ya. Tak gawa. Lah terus banjur Kapiwara mangko menawa ana sapa sing teko rene. Sapa sing takon Kapiwara? Ojo didodono, ojo dikandakno menawa aku sing gawa ya. Lah aku ora kondur yaiku menang Dewarawati. Aku tak mlebu ana kono. Tak mlebu ana kono. Nggih Gusti pangestu dawuh Gusti. Mangestu dawuh Gusti. Wah, kurang ajar. Iki wis didisikan kaya iki. Bangsa kurang ajar keparat sapa sing wani disiki aku iki. Lamun gak ngaku tak gebungi remet kon kok ya lamun gak ngaku tak gebungi remet kon kok mangko dhisik sliramu iki sapa kang dadi asmamu wejel saka ndi ya aku Raden Bambang Pancakersawati. Raden Bambang Pancakersawati iki Anoman iki ya iki Kapiwara iki ya. Sliramu kok mangerteni menawa aku iki Kapiwara, menawa aku iki Anoman kok mengerti. Kena apa aku gak nek sliramu iki Kapiwara. Tak takoni lamun gak ngaku tak diyepuki nggon-nggon konco. Sliramu kok wani ngucap sing kaya ngono iki ngalari kaya apa? Sapa sing wis mlebu ana jroning padepokan kene mang Kendari Sada Mas sapa? Apa pedulimu? Sapa sing mrene iki lak karep-karepku iki omahku dhewe. Sliramu kok olehmu takon kok gak ngenaki ati. Wis sapa sing njaluk sing kok gawa iki mang? Sapa sing kok njaluk sing kok gawa iki mang? Tak kekno sapa sak karepku iku wek-wekku dhewe. Wah, kurang ajar Kapiwara. Kurang ajar Kapiwara. Nek sliramu ancene yaiku gak ngaku sapa sing gawa kelakon dadi sulame kubur bebatan munggon. Wah,
Kapiwaraja. Ora ngerti kesetanan aku ya Kapiwaraja. Sing hati-hati. Sing hati-hati kanca. Sing hati-hati. Kate gak ngaku sapa sing gawa. Bakal modar nek tangane Bambang Pancakersa kok. Mentaso saka tenapan. Mentaso saka tetanduran nek atine kon lanang. Wah. Ya aku ngaku kalah, aku kalah. Gusti. Iso, sik. Gusti ingkang abdi ngaturaken lepat Gusti. Sliramu kok ngowo aku Gusti. Kok ngowo aku Gusti. Kok anggap aku Bathara Trisna. Nggih. Nyoto panjenengan nika Gusti kula ingkang sejatos Sri Nalendra Bathara Trisna. Wah. Pendhita sing gentong umos iki. Pendhita sing kakek badrokan iki. Kok aku kok Gusti. Sliramu lak duwe netra kumala, mbok jajal dipasang netra kumala. Wah, iya ya. Iya ya. Ayo dilok sapa aku sejatine? Sapa aku sejatine? Kanjeng Paman. Kanjeng Paman. Paman mari ngono aku Gusti saiki Kanjeng Paman. Kok anggap aku iki sapa? Dilok kok anggap aku iki sapa? Loh, tiba sliramu iki di. Mang Paman saiki di. Sapa aku wis menawa sliramu yaiku roh kananku siji, roh aku loro, roh aku aja diterusno. Aja diterusno. Sapa sing gawa sing kok gawa? Sapa sing njaluk sing kok gawa mang? Ayo ngaku. Gak ngaku remek kok. Iya, Dik. Pancene sing njaluk iku mang Gustiku Sri Nalendra Bathara Trisna. Jaluk saiki. Jaluk moh Dik. Aku gak wani Dik, aku Dik. Aku gak wani. Menawa aku sing jaluk kaya apa mbuh nek ngono. Menawa sliramu sing jaluk ya wis monggo kersa ae nek ngono. Monggo kersa nek sliramu sing jaluk. Ya wis nek ngono karya sahabat kok dhisik. Entasen aku iki kok tinggal kok pelarut entasen aku. Yo. Asale ana dedaratan munggah ana dedaratan saiki. Nah, kaya ngene sih. Kok tinggal gak apa-apa. Wis nek ngono karya slamet gak bojone Bathara Trisna bangsat Bathara Trisna iki. Rama
Wah iki kaya kapiwara iki nggih Gusti kula ingkang abdi Gusti. Kula ingkang abdi Gusti. Ya kok dhisik. Kok kaya gak penak iki. Iki apa kapiro temen ta ya apa nggih Gusti ingkang abdi niki Gusti. Wah, lek tak ambu iki kaya itu iki. Kula Gusti ingkang abdi Gusti wis tak percaya. Dadane meruhi kananku dadane wah kurang ajar tak berhenti kon. Kados kadang kula sepuh ya di ora liya kula niki raka panjenengan rayi kula niki Prabu Baladewa ngeten Kakang nggih. Terus kabare kaya apa di kados pundi kabare kados pundi Alena Lendro niki Kakang ingkang rayi sampun kasebatan niki menika ingkang kula karepaken Kakang. Lah banjur kados pundi Alena ngeten nggih Kakang. Kakang Nalendra niki wangsul mawon mundur mawon dhateng Raju Trisna Nama Paranggoda. Lah niki ingkang kula asta niki panjenengan asta Kakang. Niki panjenengan asta. Wah boten wonten dek kula Dik. Boten wonten. Niku kene kuat kaya napa kene kuat. Boten Kakang niki saking astane ingkang rayi piyambak. Saking astane ingkang rayi piyambak. Panjenengan boten usah kuatos. Nggih niku kualat. Nggih nek kaya ngoten nggih kula trimone no. Kula trimone. Lah niki panjenengan prami, panjenengan kondur dalem
Raju tresno mungkin pengaturaken benaparingaken dene ku dateng putra keponakan panjenengan Bathara Samba napa dene benaparingaken menawi kalange bingung wis kate subuh boleh wis tawa wae iki ya wis gak kira disugong bareng tak cekol kabeh nggih menawi ngoten Adi kula asta Adi wah kurang ajar gak melok duwe dadake dijaluk wah tak belet deh kon jomblo, tolong aku jomblo. Jomblo, itu kok gawe iku jomblo. Nggih Pak kirakan iki wau. Mugi pundi nggih boten semprap reyang ana merunut telebok ngoten mawon. Menawa kaya ngono jomblo, sing kok gawe iki aturun aku paring nang aku jomblo. Sing kok gawe iku, ah boten. Paling yo tunggaliko mang paling tunggaliko. Ngene jomblo yo. Iku gawakno aku iku alah boten paling dhewekne ya tunggaliko mang anjane jomblo iki ya bener enak tapi wong temen yo menawa gak gelem maring aku anjen sing jero iki sapa sing jero ya wis iki minangka manuk ngono wis teko penco anamu minangka mlaku wis teko sandungan anamu ayo iku dudu wadamu ayo metu teko jerone manut diwangsa
para putu-putuku Pandhawa wis sliramu sarene manut karo pun engyang. Nah sliramu dinane iki kesinungan yaiku Wahyu Pancasepi sliramu. Wahyu Pancasepi besok menawa yaiku ngadepi perang Brontoyuda Jaya Binangun. Nah sliramu kabeh bakal nemoni unggul yudane, yaiku nemoni unggul yudane. Enggeyang ingkang putra wayah matur sembah nuwun sanget. Enggeyang ingkang putra wayah Janaka matur sembah nuwun sanget. Ya nate kuwi biasa, aku matur nuwun. Ya nak ya wis, muga-muga lakon sing dak petasno dalu iki bisa ndadekno syukur nani penggalihe para kadang-kadang sutrisna. Ya muga-muga nak sing duwe hajat diparingono yaiku jembar rezekine, sehat anak turune. Ya muga-muga barokah anak turune. Ya uga muga-muga sing diruwa awan mana ya muga-muga paringono yaiku wilujeng barokah sak kabeh-kabehane. Pancepe kekayot prananda tutuping carita